Ulang tahun baru jalan-jalan malah gagal. Ya, kayak gini ya. Tata-tata dewek kan. Dagang, dan korek, sampai jalan-jalan. Goreng wis buka? Urung kok Mas. Es aman ki Mas. Goreng biasanya jam tengah 6, mungkin sampai jam 5. Nyawene wis tekap. Wis, ya wene urung buka kanggo orang. Ya wis nyunteni wis lah. Ngenteni ya. Sabar kok. Jagung dene iki. Antene karo kudu pedang. Ya wis. Nyong ngenteni ngene tak jagung ya. Karo nginung kali. Ya wis wong ngono kok. Kesat tekon teng nang kabeh kan ora apa-apa. Iki lagi kudu panik iki. Kayong nasi goreng ya wene urung buka. Dening asrep Mas. Manis Mas ya. Aku iki Mas manis no. Dah main kecuka. Main udang kali teh manis apa es teh manis es jeruk pelit tentu nge. Rika wong tuku karewel temen sih mikir ora ngenteni 2000 years later. wis dadi ki Mas siap kabeh pan gawe apa bae Mas Nyung pesen ki nasi goreng lin. Wait mau ngenteni suwe nemen. gawe pira 40 baca akeh. dening akeh temen Dah pimi sampe orang ngerti ke malam apa tuh lah nyong goreng kesel mo lah pimi tutul orang ini apa tewekan tangane kesel tuh kesel balik bae mana Mas lah kok balik kok nyong ganyame yo dening tukune 40 akeh temen pedagangane nyong teng kabeh yo ana wong tuku Mas nasi goreng enteng pimen ayo ya sampean pimi tutul arep niate tutul yang kudu dentengan no nyong balik sore isin kopi Mas kopi nyong kok dikit pimen dong ini tutul orang nyimpan tuku orang dilayani dagang kangelan teman lah karepe nyong sing dagangan nyong ayo sing duwe dagangan aku pimen Mas kopi pimen kondisit kopi neng kondisit untuk pengen ngopi ngerti ya wis kayaknya tuku pan dilayani ora bisa harus mau wis mau lihat bae kopi dibayar. Oh, awit mau pesen ora dibayar. Mana bayar 10 juta? 10 juta mana? mau lalang temen Ya mau tanggung jawab. Pesen kopi ora di. Nyora melu-melu utang disit ya Mas utang disit Utang terus bae. Pas bonus akeh nemen kok. oh tukang kopinya turun dinung jaluk kebayaran pimen kayaknya untuk orang dilayani wis kita bayarin doke mana doke aja dibayari tapi mau dagang orang kenduk senengane anake nyong kok doke enteng kabeh kepimen anake nyong ngamuk lah wis kowe doke men lak jukut poke pelit mau tuh aja mau aja temenan ya wis poke doke lak jukut aja mau aja sampai ini duduk lo aja Mas aja
like, share dan komen ya, jak lalen dulur-dulur kabeh. Khususnya nggo wilayah Tegal karo Brebes wis pokoke kabeh channel ki semakin berkarya terus, semakin maju terus. Pokoknya semangat, alam seduluran ya, sedulur kabeh. Matur suwun.